Masya Allah ingkang kladosi kula. Subhanallah ingkang sanget kawula mulyakaken, iki ingkang sanget kawula cadung barokah doanipun Romo Kiai Haji Afandi beserta seluruh para masyayikh pengasuh pondok pesantren ingkang boten saged dalam sebat setunggal dalah setunggalipun. Saestu-estu boten mengurangi raos hormat kula dumateng panjenengan sedaya. Bapak Gubernur Sumatera Selatan ingkang taksih OTW, ingkang sanget kawula hormati wonten anggota DPR RI Bapak Bertu Merlas, anggota DPRD Provinsi Sumatera Selatan ada Ibunda Hajah Nilawati yang Masya Allah gatine karo muslimat fatayat luar biasa. Niki wau lenggah sanding kula dawuh, Mbak aku saya subur. Berarti niki menunjukkan muslimat fatayat NU Oku Timur niki makmur jibar-jibur. Bapak Bupati Trenggalek kok Trenggalek. Biasane teng Trenggalek, Bu. Bapak Bupati Oku Timur panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Lanosin. Leres nggih? Nggih. Niki infone kok nggih saking Nahdiyin nggih. Nah, niki lek bupatine NU nggih. DPR nggih NU, apalagi gubernure NU niki ciri khasnya biasane gemati karo NU-ne. Lan ciri malih biasane gampang dadi malih. Matur suwun. Amin Allahumma. Ada Bapak Ketua MUI dan juga seluruh organisasi masyarakat Islam yang rawuh, Bapak Camat beserta unsur Forkopimcam, Bapak Kepala Desa beserta tamu undangan, boten kesupen Ibu Ketua PC Muslimat NU Oku Timur yang mugi-mugi sehat selalu nggih Bu nggih. Ada Ketua Fatayat NU Oku Timur sahabat Yuni yang saya cintai dan saya banggakan. Ibu-ibu muslimat, sahabat-sahabat Fatayat, adik-adik Ibnu IPPNU, muslimin muslimat, mukminin mukminat, muta'allimin muta'allimat, mustamiin mustamiat, Pak Mimin, Pak Mamat, bakul terasi, bakul tomat, sedaya ingkang rawuh ingkang mugi-mugi angsal rahmat saking ngarsanipun Allah, amin Allahumma. Sepindah monggo sesarengan kula dherekaken ngaturaken raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat taufik hidayah sarta inayahipun dumateng kula panjenengan sedaya ingkang sampun paring makathah-kathah nikmat dumateng kula panjenengan sedaya baik nikmat iman, nikmat Islam, nikmat panjang yuswa, nikmat sempat, nikmat sehat, nikmat mangkat, sehingga pada hari ini kita bersama-sama bisa berkumpul di lapangan Koni Gumawang. Semoga majelis ini betul-betul menjadi majelis yang penuh ibadah, majelis yang full barokah. Amin Allahumma. Sholawat serta salam semoga tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk keluarga, anak, turun, dzurriyyah, kita semua termasuk umat yang akan mendapatkan syafaatnya. Amin Allahumma amin. Ibu kula lenggah nopo ngadeg? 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 Nyuwun sewu Pak Yai, ibu-ibu niku pancen senengane sing ngadeg-ngadeg. Niki sampun ngadeg nggih Bu? Nggih. Rodok panas berarti wajahnya Mbak Ida ya rodok ilang glowinge ngono lah. Pripun? Oh iya, baik. Pripun? Tengandap turun
Kok koyo artis ya iso kon medun ning aneh-aneh ibu-ibu iki. Panas, berarti saking cintane jenengan kalih kula. Masya Allah luar biasa. Pun mboten napa-napa ndak apa-apa Bu, saya kepanasan ndak apa-apa. Insya Allah niki celake blobor melu blobor dosane kok. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak lek pengajian kok mesti titik ngapa ya Bu? Hari ini sugeng rawuh yi, Masya Allah pangapunten kula matur rumiyin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hari ini adalah sowan kulo yang pertama kali di keluarga besar Muslimat NU dan Fatayat NU Oku Timur, betul? Dan jujur mawon, ketika saya menginjakkan kaki pertama kali di lapangan Koni Gumawang, saya melihat depan, samping kanan, samping kiri, ternyata ini ki menungso kabeh. Masya Allah, Muslimat Fatayat mengadakan acara puncak harlah Muslimat yang ke-79, harlah Fatayat yang ke-75, yang hadir sak menten katae niki menunjukkan bahwa Oku Timur ini orangnya baik-baik, seneng perkara baik. Apalagi dirawuhi pengasuh pondok pesantren yang luar biasa kata PCNO sak banome niki lengkap rawuh semuanya. Niki menunjukkan bahwa Muslimat NU, Fatayat NU, PCNO sak banom-banomnya di Oku Timur itu guyub, rukun, kompak, bersatu luar biasa. Milo saking menika boleh dong tepuk tangannya untuk panjenengan semua. Sing tepuk tangan mulih kok kene oleh duit 2.700.000. Adol HP. Shollu ala Nabi Muhammad. Semoga yang hadir ini semua diberikan rezeki yang murah, dijadikan ahli ibadah, ibadah yang istiqomah, yang tani panennya melimpah, yang dagang badinya kathah, labanya kathah, rizkinya banyak, barokah. Paringi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah, umur panjang yang barokah, putra wayah solih solihah, sewaktu-waktu dipanggil oleh Allah diberikan husnul khotimah. Amin Allahumma. Bu, niki wau pesen saking panitia bahwa Mbak Ida ini kalih nenggo Pak Gubernur. Niki berarti kulo niku lek matur ndak ada batas waktunya, pokoknya angger Pak Gubernur rawuh berarti mandek ngono. Oke lah kalau begitu. Ibu, sebelum saya menyampaikan terkait agama, saya ingin menyampaikan bahwa ketika Mbak Ida itu mengisi pengajian dari satu tempat ke tempat yang lain, iku biasanya mengadakan riset. Riset ki apa Mbak Ida? Riset itu penyelidikan. Mbak Ida itu ternyata menyelidiki dan menengeri bahwa orang yang hadir di majelis pengajian kados panjenengan ini biasanya gampang kena 3 penyakit. Wong sing hadir teng majelis pengajian kados ngeten biasane gampang kena penyakit telu. Pinten Bu? Telu karo bunya iki basa ngono lho. Baleni. Tiang sing hadir teng majelis pengajian seperti panjenengan ini biasanya kena penyakit telu padha wae. Wong Mbak Ida ki ya Fatayat kok. Boleh PNS bangga dengan pakaian dinasnya,
tapi kita juga bangga dengan pakaian hijau kita. Hidup muslimat, hidup fatayat. Mbak Ida, katanya orang yang hadir di majelis pengajian seperti kita gampang kena penyakit 3. Apa itu? Ibu-ibu pengen ngertos napa mboten? Pengen ngertos aja napa pengen ngertos banget? Oke lah kalau begitu. Tiang sing ngapunten niki kula pakai bahasa campuran apa bisa diterima? Bisa nggih? Oke. Ah? Bahasa Indonesia. Tapi Mbak Idang kok lek bahasa Indonesia kabeh ngono ki kok lek kaku pripun? Campur mawon nggih Bu? Campur. Oke. Orang yang hadir teng majelis pengajian kados ngeten biasane ketempelan penyakit 3. Yang pertama adalah kejulinu, boyoan, gringgingen, bokong panas, lungguh ora jenak. Leres? Betul? Sudah ada yang ketempelan penyakit ini? Sudah, wong sing sebelah mriku Masya Allah golek sendenan tak sawang keng mriki niki wau lho Bu, angsale lungguh sampun alian ping 17. Mulai saking Pak Gubernur rawuh. Jenengan kok muarem berarti cinta sekali nggih. Wah, luar biasa, inilah calon penghuni surga. Cinta kiai, cinta umaro. Surga nggih Bu? Amin Allahumma. Kimeng tekondi to Bu? Niko wawang sale alian pun ambal ping 17. Mulai sangking slonjor, sluku, sedeku, timpo, deprok sampai bedongkrong wis dijajal kabeh. Tapi Bu, kok ini nanti panjenengan ketika kula ngaos kok jenengan badhe alian duduk, mulai sangking slonjor kok pengen ganti sedeku. Dari sedeku ganti slonjor mboten napa-napa meskipun manggene teng ngajeng kula mboten pegel. Nggih, jenengan slonjor mboten napa-napa. Jenengan cari posisi yang paling enak krana niki mengke ngajine rada suwe. Bu, niki mengke kesepakatan ngajine cendhek napa dawa? Oh, wong wedok kene seneng sing dawa-dawa. Oh, nggih. Padha-padha rumangsane kok. Lah dawane teko jam pinten, Bu? Pak Gubernur kalih Pak Bupati dereng ya wis tak cukupe ngoten mawon nggih. Tiang yang hadir di majelis pengajian seperti ini gampang kena penyakit nomor 2 adalah mripate sir-sir ngantuk akhire iso bablas. Enten tiang mriki sing sok pas pengajian turu. Wonge teko Bu. Lungguhe sebelah ndi? Sing guyu niku ta nggih? Tapi kok niki mangke pas pengajian ada yang kantuk sampai bablas tilem mboten napa-napa. Mbak Ida mboten pegel. Cuma yo mek piye ngono mosok yo pengajian turu. Gedang kluthuk, gedang jambe, wong ngantuk lambene. Kok iso ya? Gedang kluthuk kapan wong ngantuk mangap karo. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk tipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Yo mek disawang ora penak to Bu. Sepindah malih kok niki mengke enten sing ngantuk mboten napa-napa kok sampai sare mboten napa-napa nggih. Jenengan ngersakne sare monggo kula sumanggaaken ingkang ngersakaken sare tak dongakne bablas mangan mati. Ya mangan jajan kuwi ning kono sing bakul akeh to Bu. Tapi mangane pentol entek rong kresek, kakean sambel terus digawa ning rumah sakit akhire
maca Quran surat Al-Ikhlas ping 1000 niki kan bulan Muharram mudar wong kene kok ngono ya maca Quran ping 1000 nggih amalan salah satu amalan yang dianjurkan di bulanmu shollu ala Nabi Muhammad. Taksih semangat Bu. Nomor 3 penyakit sing gampang nempel marang wong sing hadir teng majelis pengajian niki. Yang ketiga adalah jagongan dhewe sing ngaji ra dirungok. Wonge teko. Lungguhe sebelah ndi? Kudunge rupane apa Bu? Ijo. Akeh sing ijo. Aku yo ijo aja nyawang aku Bu. Tapi kadang-kadang jagongane tidak dengan teman sebelahnya, tapi karo ngelus-ngelus ha. Lah wonge ya teko. Jenengan pernah Bu mendengar orang pas pengajian ngobrol sendiri, pernah dengar? Pernah? Jelas apa enggak? Jelas. Bagaimana enggak jelas Mbak Ida wong saya sendiri? Nggih. Mugi-mugi sampai paripurnane pengaosan niki mengke tidak ada yang kena penyakit-penyakit niku. Ndak ada yang jagongan dhewe. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oh, ngaos nggih Bu. Sing sebelah mriku nika menungso nggih. Assalamualaikum. Taksih sadar. Alhamdulillah. Sing sebelah mriki assalamualaikum. Taksih sadar nggih. Sampun telas jajane. Berarti panganane akeh wong kene. Musik lungguh pirang menit kok wis entek lho. Shallu ala Nabi Muhammad. Sugeng rawuh Bapak, monggo. Lanjut. Ngapunten kula nang mriki dereng tepang menika kalih Bapak. Oh, Pak kan kemenak, Masya Allah sik enom banget. Lanjut nggih Bu. Ibu-ibu sahabat, bapak-bapak awake dhewe niki kita semua ikut NU, ikut Muslimat NU, ikut Fatayat NU. Ini punya harapan dadi wong bejo, punya harapan jadi orang yang beruntung. Tapi orang yang beruntung niku yang bagaimana Mbak Ida? Kira-kira saya ini masuk orang yang beruntung atau menjadi orang yang rugi? Dadi wong bejo apa dadi wong rugi? Dadi wong bejo apa dadi wong sing cilaka? Ibu-ibu pengen sing bejo apa sing cilaka? Bejo. Nggih. Oh, nggih. Selamat datang kami ucapkan kepada Gubernur Sumatera Selatan, Bapak Haji Herman Deru. Juga kami ucapkan selamat datang kepada Bupati Oku Timur, Bapak Insinyur Haji Lanosin STMTMM. Salatullah salamullah ala dhaha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Semua salatullah
ala doha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala daha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah hari Ahad ke kolam renang sambil ngemil gorengan bakwan, semua rakyat hatinya senang. Gubernur datang ngasih bantuan. Salatullah salamullah ala Allah. Leres masuk. Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Sholatul, kasih jalan biar jalannya cepat. Selfie-nya nanti Bu, sama saya aja. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala daha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badri ya Allah. Dingin-dingin minum sekuteng, minumnya di hari Sabtu. Herman Deru orangnya ganteng, lebih-lebih seneng memban. Salatullah salamullah ala doha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibin. Pak kan menak caro gitu, Pak kan menak. Salatullah salamullah ala doha rasulillah. Semuanya salatullah mullah ala yasin habibillah. Semakin dekat Jawara Sumatera Selatan, terus berselawat. Salatullah salamullah ala doha rasulillah. Salatullah. Sesuai instruksi dari ibunya Ida tadi harus semangat. Salatullah salamullah ala doha. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala doha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah. Ayo, salatullah salamullah ala yasin habibillah.
tawassalna bismillah hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Wong rokok ku nganggo cengkeh tukune ning sida dadi Pak Gubernur bantuane wis akeh muga muslimat ditambahi amin. Salatullah salamullah ala doha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Baik, kami berikan waktu 10 detik untuk para tim media mengabadikan momen. Baik Bapak Ibu seluruh tamu undangan, kita lanjutkan kembali ceramah agama kepada Ning Idamatul Khairiyah, disilakan. Bu, Bapak Gubernur sama Pak Bupati Rawuh kok seneng banget. Ini menunjukkan bahwa Pak Gubernur dan Pak Bupati ini dicintai masyarakat. Apalagi saya lihat Pak Bupatinya, Pak Gubernurnya kok ganteng-ganteng ya. Niki ngapunten istrinipun pinten? Oh, rencana nambah napa mboten? Ya menawa ibu-ibu yang sing pengen. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut Bu. Lek gubernure bupatine ketika acara muslimat fatayat selalu hadir, niki biasane gampang dadi meneh. Amin Allahumma. Apalagi niki infonya Nahdiyin to nggih. Asli NU nggih. Siap ndukung Bu. Tepuk tangan dulu dong kagem Pak Bupati kalih Pak Gubernur. Masya Allah. Masya Allah, gaul banget. Shallu ala Nabi Muhammad. Insya Allah kita ikut NU, ikut muslimat, ikut fatayat menjadi orang yang beruntung. Amin. Tapi cirinya orang beruntung itu ada 3 Bu. Monggo dipersani kira-kira kita ini masuk apa enggak? Masuk orang beruntung apa enggak? Ciri orang yang beruntung yang pertama adalah antakuna zaujatuhu sholihah.
Ciri orang yang beruntung dunia dan akhirat adalah punya istri cantik. Wong kuwi bejo donya akhirat lek duwe bojo ayu. Mulane bapak-bapak nyuwun sewu, menawi kok garwane pun rada ilang ayune, solusine kalih. Siji diijolne, nomor loro golek meneh. Lho ibu-ibu aja mrenguti aku, nyatu yo ngono hadise kok. Antakuna zaujatuhu sholihah, ciri orang yang beruntung adalah punya istri cantik. Garwane jenengan ki termasuk orang beruntung kalau jenengan ayu. Lho kadung elek ki piye Mbak? Tapi nyuwun sewu Bu, ayu, pangapunten nggih, kula jumeneng. Ayu niku ternyata relatif, betul. Ayu versi Pak Gubernur sudah beda dengan ayu versinya Pak Bupati. Beda lagi dengan versinya Kang Solikin, Kang Jumadi, Kang Patekur, nggih ta? Beda. Wong kula diingi ketemu lek Solikin, lek ayu ki piye lek menurutmu? Aene Mbak Ida, ayu kuwi wonge langsing, irunge mbangi, rambute ireng lurus, mripate blalak-blalak. Anu Mbak Ida aku ra seneng lek eneng wong wedok sing rambute modele rada abang-abang ngono kae. Lah nyapa persis dhuwit 5.000, persis pitik 5.000-an kae lho. Kuwi lek versine Kang So. Versine bojo kula, jereke sing paling ayu ya kaya kula, Bu. Anu lho Bu, sampean ki nyatu ya pas jereke. Shallu ala Nabi Muhammad. Versine Kang Patekor beda lagi. Oh Mbak Ida lah, aku ki wong ayu kuwi ora cilik-cilik banget, rodok semok. Berisi. Mripate rodok sipit, pipine sing menul-menul. Irunge ora patek mbangir. Lambene dhuwur tipis, ngesor ya tipis, bathuke rada amba. Wong model ngene iki biasane kenyit. Makane krono ayu itu relatif, definisi ayu tidak diserahkan kepada manusia, tidak diserahkan kepada Pak Gubernur, tidak diserahkan kepada Kang Solikin mboten, tapi definisi ayu diserahkan kepada Allah. Bagaimana perempuan cantik itu Mbak Ida? Perempuan cantik itu fassolihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafizallah. Wong ayu kuwi adalah siji taat karo Gusti Allah, taat karo garwane, iso njaga kehormatane, termasuk aurate. Ibu-ibu lek ning dalem nyang pasar nyang Tegalan ya kudungan kabeh ngene iki. Oh, wong aku timur kok sholihah kabeh no Mbak Ida. Taat karo Allah, taat karo garwane, iso njaga kehormatane, kuwi wong ayu. Tapi Kanjeng Nabi nggih nate dawuh, khairun nisaikum alwadudul walud. Wong wedok sing ayu kuwi loro, siji wadud, loro walud. Napa wadud? Sing gedhe tresnane kasih sayange karo keluargane. Nomor loro alwalud, manaan. Dawe Pak Gubernur genjah. Oh genjah nggih mriki. Genjah ki berarti kerep manak ngoten Pak Gubernur. Oh ngono kuwi. Dawe Kanjeng Nabi, wong wedok sing ayu kuwi alwalud, manaan, diuncali sarungane meteng. Makanya nyuwun sewu Pak Gubernur, kula niku kok mboten taat kali pemerintah mboten. Anak kula niku 4, padahal program pemerintah kan ya 2 anak cukup ya Bu.
Cirose kabeh niku kula niku ki mboten taat kali pemerintah mboten saestu. Lah wong kula ki rencanane yo mek dolanan biasa lah terus dadi, Bu. Alhamdulillah. Tapi wong wedok zaman sakniki, zaman sekarang itu beda dengan perempuan zaman dulu. Zaman dulu sudah punya anak 7, hamil lagi itu senengnya luar biasa. Pak, apa mbokmu, zaman biyen mbokmu lho boleh wong Jawa. Lek mriki napa? Oh sami. Oh, hah? Nek. Hani. Mami. Ya wis lek ngono wong kene jare zaman 80-an mami nyeluke. Pak, apa mami? Alhamdulillah Pak, kula ki hamil malih. Ya Allah Dek, alhamdulillah padahal anake wis 7 Bu. Kok isik kenek ya Dek? Ya ngono Pak, muarem zaman biyen. Sakniki punya anak 3 kok hamil lagi ngono wis bingung ngelar ngomong bojone. Pak, apa Hani? Pak, ngapuntene sing gedhe Pak. Lah nyapa lho Hani? Kula telat. Telat piye? Kula hamil. Kok iso? Padahal dhek sing metingkring lho kok. Muarem sing dipetingkringi. Kok iso ki piye lho Hani? Lho duka. Ngono ki sik diterusne Bu Teko. Lah pilmu apa ora kok ombe? Ya tak ombe Mas, wong tapi niko telat. Goblok. Ya ngono Ibu. Makanya zaman sekarang banyak anak yang durhaka kepada orang tuanya. Kenapa alasannya? Karena kehadirannya tidak begitu diharapkan oleh orang tuanya. Betul? Maka nelek duwe anak ya alhamdulillah. Moga-moga iki ndang meteng kabeh. Loh, sing amin-amin kok sing tuwek-tuwek ki aku ya malah bingung. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah bagaimana caranya agar kita menjadi orang yang beruntung? Lek wong wedok duwe bojo ganteng kuwi orang yang beruntung. Wong lanang duwe bojo ayu ki beruntung. Ternyata carane wonten kalih. Ada ben keluargane saya sakinah mawadah warahmah, sing wedok solihah, sing lanang soleh, urip bebrayan membentuk rumah tangga. Caranya ada pinten Bu? 2, yang pertama adalah harus sama-sama ngerti kewajibane. Nomor 2, sing wedok kudu gede syukure, sing lanang kudu gede sabare. Tak baleni. Status dino minggu kudu ngerti kewajibane, sing wedok gede syukure, sing lanang gede sabare. Penting. Wong lanang kewajibane apa Mbak Ida? Wong lanang kuwi kewajibane ngrengkuh wong wedok. Kathah kewajibane wong lanang niku. Niki kok saya panas nggih. Aku arep lungguh ning kono kualat karo Pak Gubernur. Nggih. Kula nengah adik kualat karo Mbah Yai. Nah, iki apa iki rodok dileh ngono ya dhisik. Aneh-aneh ae iki mubalek kok njaluk reno-reno. Nah, ngeten rodok sejuk. Wong lanang kuwi kewajibane apa Mbak Ida? Nyuwun pangapunten mumpung bapak-bapak nggih rawuh. Urip damel membangun rumah tangga harus laki-laki tahu kewajibannya, perempuan tahu kewajibannya. Laki-laki niku nyuwun sewu bapak-bapak punya kewajiban paring sandang, pangan, papan lan kewajiban memberi nafkah lahir maupun batin. Betul Bu? Wong lanang punya kewajiban memberi sandang. Sandang itu pakaian. Nyuwun sewu tidak hanya membelikan kain nyot Hani, boten.
Tapi pengumuman kuwi sampai kena digawe, sampai dadi klambi siap pakai. Kuwi ora mek ditukokne klambi siap pakai, sak ngumbahe. Pak, umbah-umbah tugase wong lanang. Betul-betul. Pancen ini hukum agama, wong lanang punya tugas memberi sandang, nukokne klambi sak ngumbahe sak nyetlikane. Ibu-ibu setuju? Bapak-bapak aja merenguti aku iki mau balik ado-ado ditekakne jen rapokro. Yang kedua, laki-laki punya kewajiban memberikan pangan. Pangan itu adalah makan. Makan itu tidak hanya diberikan berasnya hani. Mbak Ida kok hona hani ket mang. Ini sing marahi Pak Gubernur kok. Ora mek ditukokne beras pure kuwi ke sak masake. Ibu-ibu cocok. Bapak-bapak ngapunten lho, tugase wong lanang ki masak barang. Walah Mbak Ida aku yo ora iso masak, yo digolekne pembantu. Nomor 3, kewajibane wong lanang kuwi golekne papan, membuatkan rumah. Kuwi ora mek digawekne tok, dibangunke tok, hani nggon-nggonono ae kono. Mboten, kuwi sak nyapune, sak ngepele pengumuman. Ibu-ibu kok tepuk-tepuk muarem. Cocok, Bu? Ini bapak-bapak ngumbah-umbah, nyapu, ngepel. Hah? Provokator Ibu jere. Sik to, Pak, kersane marem ibu-ibu nggih. Umbah-umbah, masak, apa nih Bu? Ngepel, korah-korah, terus apa nih Bu? Kuwi wong lanang kabeh. Kewajibane loh. Ini hukum agama memang begitu. Lah terus Mbak Ida, kalau masak, nyuci, ngepel itu tugas laki-laki, wong wedok kon nyapa, wong wedok kuwi tugase mek macak karo dolanan HP. Setuju, Bu? Ketoke muarem banget, Pak. Wis ben, Pak, tokno ae. Wong wedok. Makane Bu, sesuk-esuk tangi nglilir turu, tangi turu. Digugah bapake, Pak, bro, tangi bro masak. Jenengan turun neh. Pun kewajibane wong lanang memberikan sandang pangan papan kuwi kewajibane wong lanang, memberikan nafkah lahir nafkah batin. Wong wedok kewajibane mung siji, taat karo garwane, nyenengke garwane, ojo sampai suaminya marah. Pulang kerja di rumah buka pancenan sret, ndak ada makanan, suaminya marah, wong wedok model ngene iki neraka pengumuman. Bapake arep budal dinas neng Pemda apa ning ngendi kono apa ning sekolahan, goleki klambi kok ora ning sing siap pakai, ternyata memplek ning jero mesin cuci apa ning kamar mandi, sing jaler nesu wong wedok neraka. Lho piye Mbak Ida mung jereke umbah-umbah isa-isa kora-kora masak ngepel wong lanang kuwi kan mang Bu, saiki wis ganti. Makane kaitane kalih sing nomor kalih, wong wedok kudu gedhe syukure, wong lanang kudu gedhe sabare. Lho kok ndak sama Mbak Ida? Perempuan gede syukure, laki-laki gede sabare, mboten sami.
Wong lanang gede sabare, kenapa kok laki-laki harus besar rasa sabarnya? Karena nyuwun sewu Pak, wong wedok iki pancen modelane kadung kenyeh, ora entek-entek ceramah mulai saking subuh sampai teko magrib ra barbar. Teng napa kok ngoten niku kranten niku mengambil garapane jenengan isah-isah korah-korah masak ngepel niku wau. Mesakne saking tresnane karo jenengan wala Pak sing masak tak aku wae. Niku akhire ki kenyeh gara-gara saking capeknya. Betul. Makane jenengan kudu sing sabar, duwite kudu ditambahi blonjone. Skincare yo di. Walah Bu ora kesel piye ya Bu? Mulai terbitnya fajar sampai terbenamnya mata suami, garapan urung bar. Betul. Masya Allah mulai isah-isah, humbah-humbah, holah-holah, ngopeni bocah-bocah ngeterne sekolah, bengi sik kon plumah. Leres napa mboten? Makane perempuan kadang-kadang numpak sepeda motor, rating kanan beloke kiri. Kuwi tak kandhani bapak-bapak saking kesele. Pikirane jog ngendi-ngendi, wong ngene iki karo muslimatan iki ya sik mikir sesuk sing tak masak apa. Betul. Makane wong lanang kudu gede sabare lek garwane iki kadang muring-muring ya sing sabar, Pak. Blonjone yo ditambah. Napa meleh niki bulan Muharram, saatnya nambah blon. Lah wong wedok kudu gede syukure. Diparingi sepiro-sepiro alhamdulillah matur suwun barokallah. Kok iya Mbak Ida, kenapa perempuan harus pandai bersyukur? Banyak keluarga yang hancur gara-gara wong wedok ndak pinter Kasus perceraian di Oku Timur tinggi apa ndak? Iki roto-roto gara-gara wong wedok ora pinter syukur. Kulo rungokno jare. Dikei sedina dijatah 500.000. Sik toh, iki kok bengok-bengok kabeh ki nyapa wong iki? Teng napa, Bu? Kakean. Jenengan saja kaya ra patek dikei dhuwit ngono modele. Dikasih 1 hari dijatah 200.000, alhamdulillah Pak, matur suwun barokallah. Dikasih 1 hari 50.000, alhamdulillah, terima kasih baro. Jenengan lek diparingi garwane nggih ngoten. Masya Allah wong Oku Timur roke yo apik kabeh. Dikasih uang sehari 5.000. Lah kan ya podo karo sing jenengan cemplung nemang. Padahal Pak Yai ini 50.000 ngono 5.000 niki kuompak jale. Sedina dijatah 5.000. Alhamdulillah Pak, matur suwun barokallah. Dikasih nafkah lahir matur suwun, dikasih nafkah batin yo matur suwun Bu. Malam jemuah matur suwun Pak, alhamdulillah barokallah. Sampun. Empun. Enek sing pun enek sing dereng. Dijajal engko bengi Bu. Matur suwun Pak, alhamdulillah barokallah. Bapak-bapak, ibu-ibu pun matur suwun lek jenengan paringi. Mboten jere. Jangan-jangan malah angel cutik-cutikane. Nyuwun sewu, kathah teng mriko teng nggen kula niku tiyang niku Bu,
Orang bisa lembut sama suaminya orang, tapi dengan suaminya sendiri Masya Allah koyok gerandong anyang-anyangen. Lah piye lek Solikin lewat, lek Solikin badhe tindak pundi? Apa neh cetukan Pak Gubernur mang? Masya Allah Pak Gubernur pinara, ngono to? Bojone wong. Lah teko ngomah bojone dhewe malah disentaki. Dijaluki jatah malam Jumat ora gelem. Disemayani ae. Dek, Pak, malam Jumat Dek. Sesuk kesel. Enek model ngoten. Ten mriki. La ilaha illallah. Bareng ngono tititeni lho Bu nyang bapake sesuk kuwi. Bu jereke saiki. Sesuk sik kesel. Disemayani nek sesuk. Sesuk sik dieleng-eleng. Didulne Dek. Apa? Garapan urung bar. Kawet esuk teko yahene. Sok mben. Ndelu bapake Bu. Akhirnya sok mben tititeni Bu. Dek. Apa? Aku ki meng batal. Akhirnya bapake delok-delok ning pinggir kali ngono ki lho Bu. Karo kempas kempis. Malam Jumat bojoku mesti kumat. Aku njaluk diladeni tapi panggah disemayani. Tak cedeki aku malah disentaki. Akhirnya aku metu gugah rondo kidul kali. Bahaya apa bahaya Bu? Makane lek wedoke servise apik, ladenane apik, sregep tawa-tawa kalih garwane kuwi bapak-bapak ngei dhuwit yo nyah-nyoh pengumuman. Makane kudu padha apa? Kuncine ben dadi wong bejo napa wau? Bojone ayu sing lanang ganteng. Kudu podo-podo ngerti kewajibane, sing wedok gede syukure, sing lanang gede sabare. Masya Allah niki kula kita sik papat sik oleh siji Pak Gubernur ngapunten nggih. Terus nggih Pak Gubernur nggih. Cirine wong bejo donya akhirat nomor kalih. Wa ayyakuna auladuhu abraran. Ciri orang bejo donya akhirat yaitu punya anak yang berbakti. Bu, jenengan pengen apa ora anake berbakti? Jenengan seneng mboten kalau anake taat karo jenengan? Jenengan tresno napa jenengan seneng napa mboten lek anake tresno karo jenengan? Jenengan seneng apa ndak kalau anaknya itu sopan boso karo jenengan? Maka pertanyaannya jenengan selama ini kita taat, bekti, tresno, sopan, boso napa mboten kalih tiyang sepahe. Lek wong tuane wis ora ya angel. Makanya mensolehkan diri sebelum mensolehkan anak itu yang pertama. Orang yang paling berjasa dalam hidup kita siapa Bu? Sing awake dhewe kerep ngrepoti sinten Bu? Sing orang tua kita itu loh Bu, yang berdarah-darah karena melahirkan kita siapa Bu? Yang malam-malam sering menjaga kita supaya tidak digigit nyamuk siapa Bu? Yang sering hutang tetangga untuk membelikan jajan kepada kita siapa Bu? Maka siapa orangnya yang paling berjasa dalam hidup kita? Ibu.